tratah kayudha sampe kabeh godang dikaplelan timbul watu apa watu kapur babagan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur papan bari wisata dik saking apa wedi apa cekake ora bakal kuciwa Sinden Mas RKBP campur sari neng gunung-gunung kidul Iwul Mas Gunung Kidul pasti pulang kabul neno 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 ya ayo deh tak pikir kowe wis lali Mas karo aku cah elor denggo piye papane dhuwur tratah kayudha sak wetan betul denggo Mas sing godang dik kapelan timbul watu lintang apa watu kapur kan seni aja maitu akeh sing kondang akeh sing misuwur iku kabeh papan mari wisata dik cekake ora bakal kuciwa campur sari neng gunung-gunung kidul pasti bulan aku ra kabul sesarengan RKBP original kayu sekar